ngerti kowe nggo Kurawa ta? Kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamawa Surtayu Surni Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Musjimat lima sodo tumbak Karawelang yang lan payung Tungganaga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa Penemban, wonten dawuh, Ngger? Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gotang Bapa Penemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yai Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyan ing Madukara. Mongko boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Boten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa Penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa Penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyai panengah mangke menawi Yai Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Loh, Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten Bapa Penemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketul lungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, kula durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Werkudara? Nggih. Nek kowe mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningali. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni? Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi dununge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paring dawuh, Janaka mapan nyang endi? Monggo aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah, kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Penemban? Inggih krana anggen kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Penemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi?
Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten Garing Amarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang Bapa ing Saka Lima ngger. Kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Ngono nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi pun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa? Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes Bapa, mbok menawi Bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sanipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengke kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, kok ndak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja sapraptamu. Panangan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nune nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku Tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Nyenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni tok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul Binung Teling Ron Klopo apurenta mbabile wonten lepat kula anggen kula ngunjaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngoten niku ning bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong
edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget iku lho. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya lek ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan merga sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Masih loko iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Karo welang. Nah, tempe karo welang. karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamus Kelima Sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken ewadene Sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika. Kula sampun macak cara Giatut Kaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula nu nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit ndereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka 3 kinarya ngusadani bapak. Kok owel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak.
Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken lho Prabu. Kok Prabu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten pun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngastina ketaman pegebluk bisane waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyen. Saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ketaman pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Sesuk. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina Wales winales. Lah niku ra panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken. Mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana, gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Kula nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke
suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketaman pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus, Bagong. Ngapa? Kowe ngecek karo Bagandana, mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng rena patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane kula jeng dina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku, kula ora perkara ndakwa. Ora sanggup padu. Iki ku ora padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek kelok mripat. Semar kae yo mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip yo men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cecok iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sak kepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna. Sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha to? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbukak, kalah terus. Kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saniki ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya mung cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono. Mesti gleleng. Mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Nganggo kene wedi. Kono gedhe. Keserong. Nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kok wani karo Begawan sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tua kok ora mikir to. Carane ta. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ana. Nek panjenengan kemanene metu jaba. Ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kanthi dayan. Nang alon-alon negara Ngamarta temtoke kowe apa aku
Pandita tak ingkel-ingkel garing ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, Mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana Karepmu piye Bagong? putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo, Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. sakarmu yen anak. Makasih. Yo, Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Ndara kula Sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik sapa ranga. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Barana nggih nyuwun pamit sinuwun. iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati, iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong, Nyuwun ngambil kang putra. yo wis kono. Tak paringi ngambil. Nggih, ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Werkudara. Yo, ora mangkat to. Oh, mangkat ya Jem. Nggih wis lang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adikku. Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Werkudara. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo, Merga kula niku nek wis karo Kurawa jane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jagelut mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit ki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ning ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih. yo sing ati-ati. Ndara Kembar pamit. Ya sing ati-ati, ya sing ati-ati Bagong. Ora sak susu-susu sare-sare. Wis ya Yem. Inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Yo, Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-wiya ya ta. yo, Merga pun nggih. yo sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara Kembar. Iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi. Mbuh rawang surat. Lho kok nesu. Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, Ora duwe. waduh. Urung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nun nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Anggap enak uripku. Mung perkara Bagong. Wah,
Para kawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Ngamarta. Kok jejegane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Ya. Yayi, Ono apa? aja nganti Bagong kasempyok ing aradan. Tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawuhna marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Ya. Si piye kene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestoke dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sawajasu kudu ngedaton jeluk saking gambar kena kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing Peromban Cedi. Manggung ketanggung Japa Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya sesanti kamulyane. Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang papan anggring gleleng, anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku ki copet tok. Dadi bingung Wirataya. Kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyai nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyok, wanine ngeroyok. Nah, nek dikeroyok ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora loro kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusan sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku kula nika. Ha Petruk wedi karo panas. Gareng ki karo Kawah Candra Dimuka wedi kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning patimu aku ngaturke panuwun dene kowe gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak piye iki? Aku ya kon ngewangi gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki
nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene dikutil lampu, kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tombamu jarap kaya ngono. Wis mangkato, Bagong Pangkato, yen pancen kowe engko kerepotan aku ndelabung saka Dekantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Ketundha Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggone. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora sang nganggo basa nang kene iki ning alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartos Lebar kuwi sing maju? Kartomarmo atus libur dengkulmu plocot. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki tetek yuntune. Ora mlungos kok ngarep aku. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Ambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, ora basa Anu pripun? aku tak manji ning awakmu. Panjenengan aku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya, Tenan. tenan. Iki ndi? Lajene? Ah. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa kan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lamun yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo.
Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampung. Nah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Ngerti? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ra iso mati. Mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Kok ora sida? Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Weh, wo lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Wo lah kaya ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketole mringis medhung olah. Ah. Nek mabur Sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. mbok sing apik omongane. Ya anu sikil mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to. Wah, ya apik nek mabur bangane ra ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kelakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting-kling-ting kabeh wis. Wis motok. Wis. Nek medun, Ayo wis medun ngono wae. ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramarta, Jayawata, ayo Kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsa aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barat. Mendeli wae mataku ambar ngopo. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya. Kosek lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe. Ya tumban. Ya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 20 taun. Ya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Nang entek baterai colokan listrik murip menah, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramunya. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo jagduk-jagduk.
Pecah siramu. Kuwi Ning. Pecah siramu ya. Ah ngono. Hut. Mati. Wah, apa to ra? Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarmane Robakaya, amuk legane ati. Sapa kowe? Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar kadi denda terus peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra Dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya gleleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para Sata Kurawa wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandhana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh Penembanturna. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nambani Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo rai ra gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omong ya, kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Aga wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kok kian gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, durna bapakku Bagong.